Siap. Oh, budul apa sih? Lah kok biasanya yang ngono, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi lur karo kulur Mas Miko. Nah, saiki aku lagi ning desa Sambung Anyar lur. Desa ndi mong lali aku. Ora teko lur desane lur. Iki aku lagi ning melu pentase Sekar Jaya Sando. Nah, iki tepe tapi telat sih tekone sih. Iki desane jenenge ndi mong lali aku? Desanya jenenge Sambung apa? Sambung Anyar. Wah, desanya Sambung Anyar. Jeneng sapa sih? Kenalan sih? Jeneng Arda. Arda. Mantap. Eh, iso bareng ora kowe? Eh. Iso bareng ora? Iso. Tenane. Wis, sik bagian apa kowe? Bagian apa kowe? Di desa Sambung Anyar lur iki lur. Melu pentase Sekar Jaya Sando. Gue kenalan karo personil-personil lur. Karo jaranane barang ikut lagi do foto-foto. Wah, ngentine nih. Pokoke telat lur iki lur lagi balik kerja arep budal malah ujian. Dadine yo ngenteni terangin dhisik. Ini gini karo Pak Sela. Eh? Oh, Pak Sela lo. Pak Sela ninggal wong. Nah, aku ditinggal. Eh, lor, kok jagongan ngobrol-ngobrol kok. Renesa. Reso. Iki pentas nendi iki desane jenenge? Pentas Sambung Anyar. Sambung Anyar. Masuk. Siap. Oh, budul Mas. Lah kok biasane yo ngono, Dek. Mumpil lho, Mas. Nggo ketuane sapa ketuane? Tuane sapa jenenge? Agung Lawi. Apa nang wingi? Iso jagongan pore. Tekon-tekon nah. Iki mau sing digowo apa ae kan personele nok pira kan jai. Ditekoni yo. Iki kali Mas kula Mas. Yo, engko nek sebar ae. Siap-siap. Yo. Oke. Okay. Nah, saiki jaranane celok aku tak kenalan pe jaranane ya. Aku tak kenalan pe jaranane ya. Jaranane ndi yo? Jaranane iki lur. Nah, kenalan siji-siji ya. Jenenge sapa jenenge? Nama saya Ika. Sapa? Ika. Ika. Weh, ana iki ne ora? Apa iki ne? Kentang. Ojo muser ae ya, muser ae yo. Jangan lupa follow IG saya It's Kentang. It's Kentang weh. Sini. Sini sapa? Sally. Sally. Ndi iki ora? Duh, wah, zaman kekinian randiki terus piye? Nah, oke. Eh? Ada. Duh, ngapusi apa iki? Sally NK. Sally? It's Sally NK. It's Sally NK. Wis masuk keringete gobios. Karo iki nang lur di sini lur. Bayu. Jeneng sapa Bayu? Purwati. Sapa? Purwati. Purwati. Wis, dikit to ora? Punya. Iki ne apa iki ne? Purwati. Sapa? It's Purwati. It's Purwati. Anggo it's kabeh yo. Oh, sak kelompok yo, ndi? Kancane ndi sijine mau saloke kok. Oh, muser ae leh. Golekane mok. Jeneng sapa jeneng? Sapa? Putri. Sebantra. Sapa jeneng? Devina. Devina. Oh, ndi iki ta ora? Gini apa gini? Jasmine MKTR. Wis, maksud di follow ya, Bro. Ndi kancane saloke liyane yo. Pamane maine paling lur. Ndi? Ndi sing cilik ndi? Eh? Oh, ono jaranan ora macak lur. Ya lur yo, iki engko tapi mau ono jaranan sing cilik ndi parake? Wah, mulai kok sing cilik kok. Iki disane ndi mau Sambung Anyar yo? Iya, Sambung Anyar. Sambung Anyar. Ya lur, iki kita mulai nih. Jadi berisik ngepaling suaranya gak patio kerungu. Mendingan lu disambung mana? Di wah yo kayak kenalan pejaranan cilik yo. Kau sunat borong? Eh? Tenane, nangkep barongan gak? Nangkep barongan gak? Nangkep apa? Nggak parani? Bukan ngono. Nangkep barongannya dewe. Eh lur, berisik lur. Mendingan dipotong dhisik soalnya gak krungu suarane, oke? Okay? Nah, iki lur.
jaranane sing cilik-cilik iki mau wah ek mau lahir karo kawan jenenge sapa Ndisa kenalan ah jenenge sapa Arum Arum Pak Ayu Arum Arum oh jenenge Arum lur sijine sapa Tata sapa Tata Tata Ratna Nata walah kupinge kopo iki lur jenenge Nata kelas piro donan kelas 3 di sini kelas 4 lho kok malah beda sing gedhe kok kelas 3 malah yo yo pola mo apik meneh ning dhuwur e lho aja mlayu ah yes lur kelas 3 SD lur semangat pokoke kanggo kanca-kanca Sekar Jaya Sando muga-muga sukses lancar terus tapi suaranya kayaknya gak kerungu bener berisik soalnya jadi dilanjut ke mana oke kok ngobrol-ngobrol karo pimpinane ngobrol-ngobrol karo personile Sekar Jaya Sando lur yo newes bar wae jadi ini iso kepenak karena suara sing masuk siap dilanjut ke wae wae gue melayu wae melayu oh